Ini berapa kali? Ketok pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Inji alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Inji niki acarane. Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot, ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya rabbal alamin. Injih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Izo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senajan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, ngandere Ayang Akbar ki harus semangat. Menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus? Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku. Gua pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi ta bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak nggur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat.
Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek pas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku ini nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Ning panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anone, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri ki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, aduh. ganteng jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak, Oh enggak. Kok tahu? karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang, ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana Cundamani dari
pemuda Kemloko Legi. Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omongne ning asine ning jero batin tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya. Ngono aja diomongne ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora, Kamu ora. ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum boten, gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundo Maning. Niku mawon. Apa? Lara Ati 2. Oke, Lora Hati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Manggawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka tak sasumun enggal paring Dangdutnya Mas. Duduk sini Dek, kan duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Aku belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau. Tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang lho. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Enggak bisa, Oh. karena enggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini. Heeh. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh.
Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki Iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Kowe iki apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah ya toh. Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah, bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Ya, diulangi lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, kamu gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek, kuwe Wes, nak Mas. nan. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Kandhani kok. Domongi kok. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan, hati-hati. Panas mentok lapune jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Pak. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Mio. Oh, Mas Mio. Mio. Kayak motor ya, Mas ya? Mio. Ayo Mas Mio ke sini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jan? Aja dipeleroki yo sak rambane. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran Mangkoke eri ing jaman boyo sing eling bak apa iki budaya pancene bener kandhamu Dek Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah kapan-kapan AA latih lagi ya? iya telek Telek-teleknya apa to, Bi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. lah nyapo Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? loh Kok sobat nyamuk ya kok tadi? sobat nyamuk lho Aku ki yo ngengeono bar. oh mau mbek aku Iki karo iki lho.
Duk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta. Ah timbang ora ana. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh anu to sing nganggo klambi bling-bling meng to. Heeh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung malen jian. Apik. Iki Isih iki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, kemloko yang lagi. berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah, Niki mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Hati-hati Dan apa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kowe. Wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. heeh. Penting lah kasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yuk, lewung digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Woi, ja. Awas. Goda ati manusia dalu undang rasa sing aku Nirgoyah sekara datana bisa